Halo Lur. Wong iki dadi raisonan iki ya kaya aku lho. Lah ora piye? Ngulon ketemu rondo. Ngidul ketemu rondo. Ngetan ketemu rondo. Liya ora kalungan ora gelangan ngono aku atiku rasane ora sake melas. Ora sing ngono, ora ana sing golekno kaya lho. Dadi ora bingung sing perkara ngluru dhuwit ora. Ora bingung perkara luru pangan iki ora. Bingunge iki sing kene apa tak tukokno sing kono meri. Sing kono tak tukokno gede sing kene meri. Dadi aku sakake bingung lho aku. Rada bingung iki. Wong tak tukokno kabeh ora nyukupi dhuwite. Tak susah lho aku. Aduh. Ya akhirnya aku yang melaku ngetan lho. Akhirnya aku melaku ngetan ketemu rondan. Ora rondo lho, rondan. Ya terus aku turu lah piye. Aduh.